Mas. Ana apa celak-celuk? Aku diluk neh arep semir rambut. Rambut ngisor apa dhuwur? Ngisor dhuwur arep tak semir, Mas. Lah nyapa lho dadak mbok semir? Ben ketok menyala. Pengen menyala ya diobong ngono to. Wong wis apik warna kuning karo pink kae kok. Aku wis blenger aku lek warnane pink, kuning, ijo ngono kae. Ya wis karepmu lah mbok semir lah mbok kerok. Peduli amat. Mesti rondo ngene iki postingane dhewean terus ki. Oh ya jelas rondo. Rondo anake pira? Rondo anak 5 sing siji SMP, sing loro SMA, sing loro maneh kuliah. Piye? Maju ah. Oga sido, gak sido aku. Nang maju. Wis siap ngopeni nang maju wis. Ora siap. Tapi nek ngawoni siap. Jabang bayi lagi wis. Apa lo Mas? Lah ora umum lho. Adus bar beduk lho ngantek iki lagi mentas iki jane nyapa lho ning jeding. Orang mandi lama sedikit aja udah protes lo sampean nih. Tak omongi ya, Dik. Aja suwi-suwi lho ning jeding. Engko nek bedodok. Ya aku ya juga butuh cukur-cukur juga toh. Lah ben apa dadak dicukur barang iki? Kok biar apa? Biar nang biak itu nanti nggak kangelan. Mbok ora usah dicukur to, Dik. Nek dicukuri malah ketok ngowoh. Nanti kangelan biak gak ketemu. Kleru. Lah nyatane lho ora tau kleru. Nanti kamu kleru ralimu ya. Kliru apa? Wong angger-angger mesti pas lho. Woi, pecinta rondo. Kok ngerti nek Tanjaya ki pecinta rondo. Piye kabare? Alhamdulillah apik. Tambah ganteng toh? Pancen kayak biyen Tanjaya ganteng to. Pokoknya nek awakmu pacaran karo rondo, dijamin awakmu tambah ganteng, keurus. Keurus apane wong rondone anake 5. Malah ora kopen ora keurus iki. Kok rondone ngurusi anake. Makane nang gole rondo aja sing anake 5. Piye Mas? Piye apane, Mbak? Ya ora piye-piye. Lek bengi iso turu apa ora? Balas ora iso turu aku. Mari kenal rondo lek bengi iso turu apa ora? Ora iso turu blas. Ditekan ah. Ngiring rono salah, ngiring rene salah. Iya, Mbak. Tak gawe jengking lho pancet melek. Ning pikirane mek gur ketok-ketokne semit tak ya. Ya ora esemit to, Mbak. Belek sak kabehane. Kenal rondo iki bagaikan lek tangeloni ora penak. Ya ora. Alah lek kuwi ya ora, Mbak. Nah piye sing sampean kenalno iki rondo umur sudah 5 tahun. Iki enek jamu sing jos lho, Kang. Jamu apa yuk? Jamu pemikat sukma. Kanggone apa yuk kuwi? Nek sampean bar ngombe jamu iki, perawan-perawan padha sumrintil. Wong senenganku rondo-rondo. Mbak, sampean iso dadi rondo ping 3 iki piye to ceritane? Ceritanya gini loh guys ya. Piye? Aku kan uangnya suka berbagi. Berbagi yuk bojo iki. Sama-sama kan rondo iki di bojo. Terus ketok iki sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekahne ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Sing diomongi indah iki gondi. Kurang apa piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo.
Paling bojone sampean iki walih karo sampean. Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Bodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus yang mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakean cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngrameti ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilik iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rada dadaku rata kaya jalan tol kon duwe etol